Tetot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi ceritanya harus menghadiri undangan Mandoko, Bos. Jadi iki aku sebagai pelatihan pengarep. Masa pelatihan pengarep kah? Iya toh, pengen arep Ora awak Bos, ora Bos. Jadi iki aku lagi iso teko pekorone udan, Bos. Gang ini ki liwate terus liwat ndi? Dalan ngono iki sasa to kaya boyor men to sopir. Betul toh, Gale. Iya, kalau saja. Oke, tapi yo. Tapi ya sok carry ya. Loh, ayo tak kan dari selah kok malah dandangan itu hujan cek gerimis, Bos. Gerimis. Oh. Ayo. Anu montore ada gubuk-gubuk. Gak aku medun ki sopir kok. Medun iki ben apa? Gak medun. Ya ngono lho, sengkeras. Ya, sengkeras. Ya piye to, ngomong ade nggo penumpang medun apa? Aku sing Wah, wedi. Jadi ki karo PT Semoyo, Pak Wo, enek tahu ya, Bos. Iki nyapa ta ya? Sandhe kang tuwa ceblok. Oh, ya. Kuwi lu ceblokno minggu nek kono ben nyeker. Kuwi gak pengalaman. Lho. Nyeker. Kok dikit kabeh. Lah aku delok kok iki. Aku koyo ngene iki lho. Aku engko salene kidul, Bos. Awas, Bos. Awan-awan aja. Ayo, tadi ningen. Ngene lho, Bos, dalan. Dalan kok. Ayo, kowe gak sik. Ora iso. Ayo, kowe gak sik wis tandang ta? Kami tuwa kudu gak sik. Ngono. Ngono ya. Ngono, Bos ki. Meskipun udan tetap tempuh, Bos. Nek nggur udan grimis lah. Apa? Tasak. Ronan kok ya. Oh, bisa. Lah, Mbak motor kok oleng tak kepuk tenan engko. Oke, masuk. Iki kado iki kalonan ngobrol. Weru kok. Nek guru udan gini-gini disasak, Bos, nek musuh nongkrongan. Kewadok iki. Niki kali ya jenjetane iki. Gak dalan. Jadi dikasih kali iki. Omonganmu lho, tak anget gak? Jangan tau lah tak WC lho, dalane kok ngene. Iki, Bos. Jadi iki syuting ya, tak syuting. Tak syuting. Ini aku ini jalan apa kali deh. Penonton ayo topuk. Iya ya. Ki dalan apa ki? Dalan kok. Jadi nekat, Bos. Udah terus lagi cilik-cilik loh. Enggak aku terus murah gitu, Kak. Ini tak mantelan ya. Gak mantelan, Bos. Iya soalnya wis terang. Laptop kan ya. Wis terus apa-apa kan ngono terus aku. Los. Buyang kok ya. Ngono. Kita PT Semoyo. Karo Pak Wo, Kapitan itu Wo. Kene iki nek jalu kawan. Apa tuh? Kok iya. Nyemplung apa toh? Motor speed. Lah beku udanan kok apa ki kok. Oke, Bos, jadi iki videone tak lanjut nek wis teko nggone maratuwa, Bos. Soale iki aku sekalian salin ning kono. Salin ning kidul, Bos, aku, Bos. Ah, ning kene yo lepot toh. Oke, Bos, jadi
Iki aku wis teko merot lunga saling. Oh ganteng mana? Kalau kena penyudan ya? Ganteng kok, Kak. Piye Pak? Nek karo Pak Wot dulu kae. Bisa. Sangat bagus aku. Ya hitam putih. Karo rombongan wong tua bos genten rombongan wong tua. Saiki rombongane wong tuwa. Ada wong tua Mbah Wo. Mbah Wo. PT Semoyo. Terus lek sapa kae jenenge? Lek Tawio. Lek Tawio. Klek wi. Tawio klek. Mbiyen kancaku kerja kaki. Nanti. Ya aku mamah kene to Dewian Kak. Ya lho. Iya masalah. Kuwi kanca kerja, kanca dolan. Aku nek mamah kene kan terus Kanca sopir ses ya. Kanca kerja ki mbiyen Belanda karo Pak Di iki. Alah, nek kapok nang Blandong. Karo Di. aku mamah kene kan nek kapok Mamah kene wi mbiyen. Nek Pak Wo sing gak ning mamah kene paling. Namane. Masdar rasane kene. Golonge Masdar terus anu kae to. Ceritane itu bus baru sing buka lek letek iki. Letek mbiyen. Letek tak sekolah apa kuwi. Yo sekolah. SMP di sekolah ngono. Berapa ya Pak ribut ah? Yo ribut, nek sak ini sama Chandra. Chandra. Chandra anak anu, anak Cokro. Iya. Chandra apa Indra? Chandra. Indra kayak. Nyata itu diri gak harus bodoh. Ini kok. Mas Top. Roti? Roti. Roti pulang. Roti. Roti kayak pulang apa? Dewan pulang. Juga, ini gerak-gerak. Roti ki ana Anak Siono. suwono. Suwono. Iya. Masa ada Suwono itu anu roti. Iya. Pak Bengkel. Ora. Di ketahuan aku guys. Ora masalah. Enggak wis tak omongi Pak Wo. Tawane klumpono tanggune raup tak ngono nang mbahon ya. Ini tak lah. Lho nek ora tawon kuwi lho malah diparani ini piye to? Ilmu kondi oleh. Aku iki nurun iki ya. Lek budal jam 4 jam 8 untuk luar biasa. Nemen tinggal. Bapak tenan. Agar ya. Cemureng-mureng lek tau ya. Jawa sore lah aku. Tapi ya lho, Lah mau apa wi? aku berkombon nututi aku. Lah aku wis mayanan karo bos iki karo jam anu. Gak kene wedi. Awake jenenge mbahon kae to paling. Keretan Banjir. Oh pakai berarti bar telepon kan langsung Langsung. Magen. Di jam 4 ini Yang hujan. mayanan bar Aku magen. nggo payung. Itu Kok terus kok mbahku nggo payung. Nggo payung. Lah aku iki kan medun ning bego to, enek wong bar ngesreng. Gak iso. Makane Jadi sampe kecil. Murimun iki dhewe rebu aku. hujanan ini. Kecil nanti oh jalan anu nyetuk ngono. Rebu. Menawa kono karang kono karang. Pas lho. Ya wis tak biar aku nek oh jalan nyetuk. Apa aja rebu. Bang ini harus rebu. Kompet semua. Harian. Awak. Harian. Wang kok rewang yo. Bisa bare kok rewang. Ya. Ya aku kendara aku sengon iki tak lagi-lagi. Yo yo ngono to. Aku oke wae. Kan rewang. Nanti melaku kabeh. Ini duwe Lah iya, aku sing gak duit tank. tank Tank sempat. kami tua lo tank lo kan duit. Karena saya kan wis salah ini. Wae nek carane bos iki ora Ini lah yo engko ngene to, Wo. Lah Wah, aku tukang tank. ora tak ngono. Tangi isor talang dadi gendong. Tawane Dewi ana ning iso talang iki. Jadi kan mau. Aku tukang engko duitnya sekomah, kita dari gowo. Aku rone pamane cedhuk loro iki karo talang. Dia jadi nyuruh untuk Kayak tukune terteki sita. apa? Ceduk. Ya wingo. Ora ilang kita berarti ya sing gowo iki sing dia. Ya. Anton ora dikran ya. Aku wis ngono iki to. Aku Tank tank manis manis tak tak kan dulu. Aku nek tank ini tendang jaluk se. Pengen ganti pisau lho. Ora Langsung Mati Aku teh. tetep elektrik gak ngono kae.
tangguh dulu ya. Nah sing biasa lho. Karena gak sulit bensin yo iso paku lho nak. Bensin. Setrum yo. Jadi model bensin. Mari bensin. Kayak gak kena dicas. Nah, enak to. Oh, diesel. Lho kena serang kuwi terus tak serang lho. Kuwi yo kakak modal. Ada trik aja. Ini balik Ya, entek Tapi kan bener nyempat pari ning kali kan kok ngomah itu. Olah. Ah, gitu. Masih salah mau dengan yo memang. Nah, Teko ora. ini gue dak, ini gue kena ke arbas jengkol to. Dhuwur di ngono. Kon dhuwur. Kayak iso kaya udan. Itu kalen iso. Telane yo Gelepot toh. Aku lu pakai ngujur nang tak biar. Tanya aku. Kan dia buka intel. Mbak anu Pak Wo. Mana pesen yo ngono kuwi. Musa basa ki aku ya sekarang tangse. Pokoknya ketok gotas ngalor ngidul tak WA. Kone ra digawani marane omahe. Coba ngalor mung itu ya kamu. Yo ana Kita kita. iki bukan aku piye. Kayak bangga saya. Iya model. Yo enak yo. Mulane makan nyari terus kok. Ada rapot batore Kabutan asli percaya. Lah ora tamu itu lho. Sen kader. Neng jok mengko ra diomongi to. Becok kowe. Kelas apa? Iya yo bilang wis ra. Tapi gue nak mulai yang bu, nak mulai gue cikolan. Kayak mau gue guringi kabutan. Ice kok ya. Go ice yo ora jero ice ne. Karena ada koma. Ice. Saro kono. Nek cembian wae nek metu kono saro. Oh. Kowe nek metu cembian kan saro apa ya? Sehingga anak iki cacah Woi, gasanyang, sudah gasanyang mana cek loro. Terus yo loro kok sikile. Terus kira loro. Kenapa? Gak roh. Terus petani habis. Petani habis lagi. Petani habis. Bater ki sosial media yo ning bawah ngabuk. Sing yang enek gale lawan sing cah nom. Heeh. Aku nom. Yen Tuwa iki tuane iki. Iki. Jokane ngronan ya to. Aku ketika kau di kayak kulak itu dulu. Bisa Piye, Lek? Anu to. Lah wae nggo ngarep kok. Pokoke pengarep nggo. Kau prewo Kawiane. Kawian waktu siapin. Apa tak telepone piye? Kalau pemain jadi siap. Karena kulak bakal siapin orang. Wes nggak wis diomongi aku. Jadi bae kawan siapa kapal. Wis sing ngamoh ya kowe marai. Ngopi sih, ini ngopi bro. Wes. Wes ngopi pernah? Nek ngopi ki modele piye to? Nyapa ta? Join. Gak tak karo wawan aku. Karo Jono. Pun join. Kau ora diganti. Gampun, Mbah. Niki mau. Yang pun minum Pak. Balang ngenteni ana sak jam tenan. Lah wong terah wong lho sak eneng iki. Imbrem ya. Nah lobang kae. Lah teke Tapi jembe. ngopi tak titipan ki aku ki. Lho. Piye ditipane piro? Aku gremeng ya. Anu Tinggal biyen titip. Akeh to Kandele biyo kok. Piye iki apa dijudet bikin nyaman. Dudet dindum terus nggo nyawer. Karena balik ating Bari piye? Kene wis kadung nyebu-nyebu ning kali. tak hitung ping 3 gak teko. Akan jontan sekarang aku tak temu. Karangane iku nak gak anu akhirnya. Akhirnya sekarang ae. Untuk goreng. Ngomong contoh Iki kan sikal iki to sing wis mari suwi. Kok aku lho. Ya ora. Nah, iki ngesakno kami tuwa karo Betis Moyo karo Kawiyo ning Lobang. Wing kalau ora ngono. Ngenteni galih sing ngenteni Ali, ngenteni sapa. Kene lagi atus. Kae lo turu kon ngenteni. Engke dititipi enak. Ah, ben. Yo ngene Mas. Kami tuwa ben ning kono. Rasakno. Jadi kerakau Aku mandek ning anak kami tuwa ya. Dan siap-siap wong. Lho kowe kuwi yo semayanan Jam 10 piye jam 12 iki. iki kan semayanan apa? Bar magrib lho. Oke, bar magrib lho. Wis oke lho. Ini aku biar jam piro? Awan. Aku ora buka HP ya, ora ndelok HP. Agak online. Gak online aku. Kan dulu HP. Iki kan rencana harus jago ngene ndok kopos. Pokoknya jalan kaya apa nek wong ronan trabas. Ora trabas nang dalan Mendino kok. Dan badai pun berjam. Jam. Rafael mata jam tuh sekarang ngegame nak. Anu lho metu. Kan mampir di Mbak Nur. Berarti metu kono.
Orang ya. Dek mang budal engke. Nah, kan gue tambah tadi kok suwi. Tapi tekno. Ngerti titip sing apa wegah ngono. Wegah titip lho masa sak Indonesia krono masa kon titip kabeh. Orang kayak yang ngono aja nih dong. Aku nek titip yo Yo ora mau pas Jam 4-nya nyangkut jaket karo sewarang. jam 4 ya aku wis diomongi tenan. Diomongi anu po nek itu kalian komentari wis apa sing anu. Masa siapa? Sama juga. berarti pas gerak engke lek. Itu komentari. Tapi ya ke panggahnya diri ke wong ke Wong gelak tekan dia ngomong gak ngerti aku yang diri. nyanyi tenan. Ya wes kadung metu ngomah ya. Aku yang diri. Ora metu wis ora. Ya itu Ya itu bendang ayu budak. Yo ndang ayu. Bos jadi ngono kita tak kira pakene pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video kita. Salam asot, salam lupa subscribe. Jangan lupa di subscribe, di like. Jangan lupa transfer. Kok iso lho. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye.